Sayo. Naik ke puncak gunung tinggi sekali. Kiri kanan kulihat banyak kopi. Terus aku lali. Iya. Oh. Tinggi sekali. Iyo. Kanan kulihat banyak pohon kopi. Kilo kopi. Loh. Hei. Kamu tuh kono ngarep kono ndek ngene. Ngene kabeh. Lemat, ini kabeh. Aku asulasi ngene, Deng. Satu, dua. Kayu taleni. Lakune kok Kayak ngene to, Mas. Kayu taleni. Taleni ning kayu. mer. Yuk, 1 2 3 yuk. Naik.